A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Muhajirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Masailut Ta'lim atau Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah. Sakmangke faslun wasunanuhu as-siwaku. Beberapa kesunahannya wudu. Wudu itu menjadi sempurna ketika tidak hanya fardunya saja yang dikerjakan, tetapi sunnah-sunnahnya juga dikerjakan. Niku termasuk ahabbul a'mal ilallah. Amal yang dicintai Allah itu isbaghul wudu, menyempurnakan wudu. Yang pertama wasunanuhu iku as-siwaku siwakan. Bisa dengan kayu arok, bisa dengan alat yang lain. Yang penting bisa membersihkan gigi, termasuk memberikan aroma. Kayu arok niku enten aromai. Kalau sekarang di pasta gigi. Tapi nek di dalam sholat mosok kate nggawa sikat. Nggih. Sehingga kayu arok niku yang praktis, bisa dibawa kemana-mana meskipun di tempat yang tidak ada air, pakai kayu niku. Dan niku yang kesunahane Kanjeng Nabi, niru Kanjeng Nabi. Pakai yang lain juga termasuk sudah memenuhi. Bahkan cara ulama fikih gawe jarine dhewe niku sing kasar, itu juga bisa disebut siwakan. Nggih. Jenthiane kasar lah niku digawe gosok. Karena sudah dianggap ada yang digosok, berarti ada yang dibersihkan, sudah bisa disebut siwakan. Niku aslus sunnah. Jadi sunnah sendiri itu punya marotib, punya derajat, punya kelas-kelas. Kelas yang tertinggi niku kayu arok niku, karena ada uswah niru koyok sing dilakoni Kanjeng Nabi. Niku ndak ada yang mengalahkan niku. Selain kayu arok niku di bawahnya semua. Niku yang paling sering. Ada yang pakai pelepah kurma karena Rasulullah pernah, meskipun tidak sering, sing sering kayu arok. Dan seterusnya sampai ke bawah dengan ujung kain dan seterusnya. Niku martabat-martabat. Yang paling rendah dengan jarinya sendiri tadi. Karena sebagian ulama tidak mengatakan itu siwak, sebab termasuk anggota tubuhnya sendiri. Yang namanya alat itu dari selain tubuh kita, itu baru bisa disebut alat. Karena kata siwak itu bermakna dua. Bisa bermakna pekerjaan, melakukannya itu namanya siwak, bersiwak. Siwak itu juga bisa menunjuk kepada alat atau benda. Pun. Tsumma tasmiyatu, nuli bismillah, makrunatan bin niyah, yang disertai dengan niat, ma'a awwali ghuslil kafaini, sarta kawitane basuh epek-epek loro, disertai dengan membasuh kedua telapak tangan. Di situ diawali niat. Atau nanti ketika membasuh wajah. Nah, niku membasuh dua telapak tangan, cuci tangan itu awalnya wudhu kalau memasukkan sunnah, membasuh wajah itu awalnya wudhu yang hakiki, yang fardu. Wajib wudhu sing pertama niku basuh wajah. Sesuai perintah Quran, faghsilu wujuhakum, niku nomor 1. Tapi kesunahan-kesunahannya kan banyak. Termasuk kesunahan sebelum membasuh wajah. Baca bismillah, siwakan niku wau. Cuci kedua tangan niku sebelum basuh muka. Sunnah-sunnah sedaya. Wat talaffudzu, utawi ngelafatno, bin niyati, kelawan niat. Mengucapkan niat, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar wastis, niku nggih sunnah nggih. Melafatkan niat niku sunnah untuk menuntun hati. Tempatnya niat di dalam hati niku sing wajib, doati niku wajib. Diucapkan di lesan niku sunnah karena berfungsi membantu hati. Segala sesuatu yang digunakan untuk membantu kebaikan niku dadine nggih baik. Niat di dalam hati, melafatkan itu membantu. Nah, niku sunnah, wat talaffudzu bin niyati. Wastishabuha, lan sunnah niat itu tidak hilang dari awal wudhu sampai akhir wudhu. Istishab niku barengno niat ing dalem wudhu awal sampai akhir. Artinya mulai praktek wudhu yang pertama, dari mulai cuci tangan, berkumur, menghirup air di hidung, dan seterusnya sampai membasuh kedua kaki, bahkan sampai berdoa sunnah setelah wudhu, setelah membasuh kaki niku berdoa. Niku posisi hati niku tidak berpaling dari wudhu, niku maknane istishab. Tidak berpaling niku tidak ada niatan memutus niat. Tidak ada niatan berpaling dari wudhu atau memutus niat. Tapi selalu atau masih ada niat itu di dalam hati bahwa yang dia kerjakan ini wudhu. Niku maknane istishab. Ngonten niku sunnah. Umpomo ilang ndak masalah, sing penting awal itu ada. Umpomo ilang niki sunnah nggih. Dadi harus dibedakan ketika menerangkan fardu niku ndak boleh dilepas, ndak boleh ditinggal. Tapi niki bahas sunnah. Sunnah niku tidak dipakai, wudune tetap sah. Nggih. Tidak dilaksanakan, wudhunya tetap sah. Tapi kalau dilaksanakan, menjadi sempurnalah wudhu kita itu. Nah, niku ngonten. Fa in tarokat tasmiyata fi awwalihi, mongko lamun ninggal sapa wong ing tasmiyah bismillah, fi awwalihi, ing dalem kawitane wudu, lupa di awal wudu tanpa bismillahirrahmanirrahim, lali pun misale, bagaimana? Ata biha qabla faraghihi, nekanono sapa wong, biha kelawan tasmiyah, qabla faraghihi, ing dalem sadurunge rampunge wong saking wudu. Asalkan sebelum selesai wudu. Hadirkan bismillah itu dengan cara bagaimana? Fayaqulu, mongko ngucap sapa wong, bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Niku nek adik lali bismillah, mboten bismillahirrahmanirrahim, tapi bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, atau ada yang bismillahi awalan wa akhiron, sami. Aku menyebut nama Allah di awal dan di akhir. Nah, niku nek lali. Kama fil akli wasyurbi, koyok ing dalem mangan lan ngombe. Makan juga begitu. Wis entek separo piring baru eling. Loh, aku mang durung bismillah. Nggih, bismillah ketika ingat itu. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Carane ngonten nek lali, lupa tidak bismillah di awal apapun niku. Yang disunnahkan bismillah, lalu kita lupa membacanya di awal, kita laksanakan meskipun di akhir, asalkan sebelum selesai. Nek pun selesai nggih wis gak ono bismillah, wong wudune wis mari. Nggih. Ya sudah selesai. Thumma ghuslul kaffaini, nuli sunnah membasuh kedua telapak tangan. Nggih. Meskipun wudune niku nduk keran. Nggih. Apalagi wudune niku mau dimasukkan ke dalam bak atau kolam air. Niku membasuh kedua tangan niku tetap sunnah. Fa illam yatayaqqon tuhrahuma kuriha ghamsuhuma fil ma'il qalil. Mongko lamun ora yakin niku berarti ragu-ragu. Sapa wong tuhrahuma ing sucine kedua tangan. Biasane tangi turu ngoten niku nek cara Kanjeng Nabi. Nggih. Cara Kanjeng Nabi nek adik tangi turu terus jange wudu, cuci kedua telapak tanganmu, karena semalaman kamu tidak tahu ketika tidur niku aina bata, kemana saja semalaman tangan niki waktu turu niku lho kan kadang-kadang ngukur-ngukur menjero-menjero ya, diumek-umek ngarep mburi, posisi ndak sadar, sehingga ada kemungkinan niki najis. Tapi niku mboten yakin, wong gak ero. Nek ero niku kan yakin, loh kejempok, loh kecipratan. Karena ndak tahu niku ndak yakin, tapi ragu-ragu. Kalau ragu-ragu terus nekat kita masukkan ke dalam air, niku makruh. Air yang sedikit. Kuriha ghamsuhuma, kalau kita tidak yakin terkait kesucian dua telapak tangan ini, maka hukumnya makruh kalau kita masukkan fil ma'il qalil, dalam air yang kurang dari dua kolah. Dua kolah niku cara wadah 60 cm panjang, lebar 60 cm, tinggi 60 cm, amber. Niku dua kolah. Kurang dari itu, kurang dari dua kolah, termasuk air sedikit. Air sedikit niku kalau kecipratan najis dulu bahasan air niku langsung menjadi mutanajis. Tapi tangan niki kan mboten najis, wong ragu antara suci apa kenek najis ya mambengi iku beke melebu-melebu nang ngone lubang dubur, kuwik-kuwik mboten semerap, tapi yo gak pasti yakin najise, yo gak iso mastekno sucine. Niku jenenge lam yatayaqqan. Yang seperti itu kalau airnya itu kurang dari dua kolah makruh. Nggih. Tapi nek tangan niki pasti kenek najis, lalu kita masukkan ke dalam, pasti nggih, pasti tangan kenek najis. Kita masukkan ke dalam bak air yang kurang dari dua kolah, nggih niku langsung mutanajis meskipun airnya tidak berubah. Mutanajis niku airnya ketularan dadi najis. Kenek najis, mutanajis namanya. Kalau tangan niki suci dicelupno nggih tetep suci, mboten makruh nggih mboten haram. Haram niki karena menjadikan air mutanajis, boleh dadi mubazir. Banyu sing wayahe isok difungsikan menjadi tidak bisa difungsikan untuk bersuci gara-gara kurang dari dua kulah, tangan kena najis, nyemplung dan beriku dimasukkan. Tapi kalau ragu antara suci dan tidaknya, makruh. Makruh niku tengah-tengah. Antara boleh dan haram nih. Haram karena menjadikan air mubazir, dibuang. Dia ulmal, menyia-nyiakan harta. Air niku termasuk harta. Bahkan harta yang paling mahal air niku. Kalau kita dalam posisi tidak ada air. Ada air seteguk itu bisa menyelamatkan kehidupan. Kita menganggap remeh air niku kan karena terbiasa melimpah air niku. Pun fil ma'il qalili wa ma'iin lan ing dalem benda cair nopo mawon. Misale minyak atau nopo sing biasanya disentuh yang menyebabkan nanti itu makruh karena kita ragu. Dudu misalnya nggih, kuah diincipi, ditutul. Lah niku ditutul niku nek tangane suci mboten masalah ditutul. Misale mboten ana sendok, kesuwen ditutul tul terus diincipi. Wonten niku nek suci mboten masalah, tapi nek najis nggih kuwahe niku dadi mutanajis. Kalau mutanajis nggih haram. Semua benda najis itu haram dimasukkan ke dalam tubuh. Nggih. Tapi kalau ragu-ragu nggih makruh. Niku maksudnya ma'iin. Ma'iin itu selain air yang digunakan untuk mensucikan dari benda-benda cair. Qabla ghuslihima sadurunge mbasuh dua telapak tangan tadi, sunnah membasuhnya niku salah samarrotin, tiga kali. Basuh sekali nggih wis sunnah, niku jenenge aslus sunnah. Sunnah paling mendasar dibasuh sekali. Kalau kepingin sunnah yang sempurna dibasuhnya tiga kali. Nah niku wau niku. Jadi di dalam sunnah sendiri itu ada marotib, ada tingkatan-tingkatan. Gak dibasuh, yo gak apa-apa, pokok suci. Dibasuh sekali, ya sudah memenuhi sunnah yang dasar. Tiga kali, nah itu yang diharapkan sunnah yang sempurna. Niku maknane ngoten. Summal madmadatu nuli berkumur. Kemu. Summal istinsyaku supaya niku nggih niki supaya niku hikmah nggih jenengan pun terkecoh kali supaya. Ono supaya mboten enten supaya karena berkumur itu dilakukan Rasulullah maka sunnah. Nggih, supaya niki sekedar hikmah. Hikmah niku nggih manfaat atau masalihul syariah, kemaslahatan hukum syariat. Nggih. Itu kadang-kadang menjadi ilat, kadang-kadang sekedar hikmah. Nggih. Jadi kadang-kadang menjadi ilat, kalau menjadi ilat itu menjadi penentu hukum. Tapi kalau sekedar hikmah niku menjadi maslahat ngonten mawon, manfaat, keuntungan niku hikmah. Supaya niki supaya hikmah. Supaya ketika kita sholat itu tidak sampai terjadi di dalam sholat niku ada sisa-sisa makanan atau rasa-rasa dari makanan atau minuman Yang masuk ke dalam perut pada saat kita sholat. Sebab niku bisa membatalkan sholat. Meskipun sedikit. Tapi sengaja memasukkan sesuatu ke dalam perut lewat lubang niku, sengaja niku, meskipun sedikit batal. Sakjane cuma sak selilit ngonten mawon, sak upo ngonten mawon. Tapi sengaja sadar enten selilit, enten upo di mulut, nemu teko sela-sela gigi atau tersisa di balik lidah, tak apakno iki ya. Tak tokno nang ndi? Wis tak lekae. Lah, opsinya disengaja untuk ditelan. Sengaja ngelek, menelan selilit meskipun sedikit, saupo niku langsung batal. Karena makan, minum itu membatalkan puasa, pasti membatalkan sholat. Jadi apa saja yang membatalkan puasa pasti membatalkan sholat. Karena sholat niku lebih khusus lagi, lebih harus dijaga lagi. Nah, niku hikmah. Enggak bersih aku, wis mari siwakan kok mang pas wudu mang ya wis napa wis tak resiki. Nah, niku sadurunge mang wis tak resiki. Maka ketika wudu itu berkumur bagaimana? Ya tetap sunnah. Walaupun mulutnya sudah bersih. Karena meniru, mencontoh perilaku Nabi. Nah, niku sunnah. Sunnah yang paling pokok niku madakno kelakuan kali Kanjeng Nabi. Nggih. Mutabaah lin Nabi niku sunnah. Nyocokno awak kita kali Kanjeng Nabi niku sunnah. Meskipun kita tidak tahu apa sebabnya. Nek rumiyin enten sahabat sing ekstrim ngonten niku. Namanya Abdullah bin Umar, anake Sayyidina Umar. Niku dia tidak mau makan, tidak mau melakukan apapun kecuali pernah dilakukan oleh Nabi. Jadi ono buah anyar ngonten lho, iki gak ono Kanjeng zaman Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun gak tahu mangan buah ngene iki. Dheweke nggih mboten gelem mangan. Meskipun tidak mengatakan niku haram mboten, nggih cuma kepingin padha karo Kanjeng Nabi ngonten tok mawon. Mboten mengatakan dilarang atau apalagi haram. Mboten. Nggih kepingin padha. Cara haji ngonten, Kanjeng Nabi biyen nek haji ku mandek nduk kene. Dia meskipun tidak lelah, tidak payah, tidak butuh istirahat, nggih mandek ten mriku. Sekedar napak tilas nek mriki ngoten. Sekedar kepingin niru plek koyok Kanjeng Nabi, boleh ngoten niku. Asalkan niku wau batasnya jangan mewajibkan yang tidak wajib dan jangan mengharamkan yang tidak haram. Niku penting rambu-rambune. Boleh melakukan atau meniru apa saja yang dilakukan Kanjeng Nabi, tapi harus tahu yang wajib, yang tidak wajib jangan diwajib-wajibkan, yang tidak diharamkan jangan diharam-haramkan, hanya gara-gara Kanjeng Nabi tidak melakukan. Sebab yang tidak dilakukan Kanjeng Nabi niku bukan berarti terus haram. Kanjeng Nabi tidak pernah melakukan, termasuk malih Kanjeng Nabi tidak pernah makan ini niku dan seterusnya, mangke berat dhewe uripe. Karena mengharamkan yang tidak diharamkan oleh Nabi. Dhek dhewe sing ngaram-ngaramno. Hanya gara-gara gak dilakoni Kanjeng Nabi. Mboten ngonten kok ide. Jadi at-tarku yang tidak dikerjakan Nabi niku tidak menjadi hukum apa-apa. Yo gak dadi hukum wajib apalagi, yo gak dadi hukum haram apalagi. Sunnah saja tidak, makruh juga tidak, wong tidak dilakukan. Tergantung nanti niat niku masuk dalam medan hukum mubah yang sangat luas. Jadi umat Kanjeng Nabi niku dikai kemudahan yang sangat luas. Mudah itu dalam hukum yang lima niku masuk wilayah mubah jawas. Boleh. Dadi sing diharamno niku titik, sing diwajibno niku ya titik. Sing gak diharamno karo sing gak diwajibno niku ndak terbatas dan itu justru menjadi kemudahan. Nggih. Sing diwajibno napa? Nggih, salat niku mawon. Salat itu hanya menyita berapa menit dalam sehari semalam yang 24 jam niku. Selebihnya ndak ada kewajiban. Nggih. Yang diharamkan juga nopo, paling bisa disebut makanan yang diharamkan, perbuatan yang diharamkan bisa disebut. Sementara yang tidak diharamkan tidak bisa disebut, tidak bisa dihitung. Lah niku menjadi kemudahan, keluasan di dalam hidup. Niku bagian dari rahmatnya Allah. Maka jangan dipersempit. Wong Kanjeng Nabi gak ngelarang kok, awak dewe sing ngelarang hanya gara-gara tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Tidak pernah dilakukan itu ya boleh. Tergantung ada centelan syariate napa mboten. Pakem atau bisa dikembalikan ke induk. Wonten. Nek gak ono, bahkan mengerucut kepada mengembalikannya itu kepada yang dilarang, nggih mboten oleh. Nggih. Misale misuhi wong lewat WA. Zaman Kanjeng Nabi nggih mboten enten misuhi lewat WA, wong WA durung ono. Tapi misuhi niku kan yo gak oleh. Lewat nopo mawon mangke kan. Lho, Kanjeng Nabi kan biyen sing dilarang lesan atau tulisan. Nggih. Lah saiki ku gak nulis ya, nutul-nutul gawe jari. Kan gak nulis, mek nutul-nutul. Nah, niku misale ngoten nggih niku termasuk wong atau dengan isyarat. Nah, niku kembaline niku kembali nang elek nggih gak oleh walaupun gak dilakoni. Sampun. Wal afdalu al jam wal istinsyaq, menghirup air dalam hidung. Nggih. Menghirup air dalam hidung, nyesep banyu saking irung. Nek teng hadis, nek jenengan ngaji Bulughul Maram niku enten riwayat, sebab setan niku manggone nduk ngone khaisum. Khaisum, janur hidung, pangkal hidung, pucuk ndukur niki. Setan niku tenguk-tenguke ten mriku. Nggih. Nah, niku nek dimaknani dohir yo bisa jadi, wong Kanjeng Nabi luwih semerap. Nek dimaknani mboten dohir, yo niku panggonane kotoran. Karena udara yang kita hirup itu tersaring lewat bulu-bulu hidung yang ada di dalam niku. Sehingga niku kotor. Sehari semalam kita menghirup udara, apalagi zaman sak mangke. Sehingga niku perlu dibersihkan minimal sehari 5 kali waktu wudhu. Dihirup, terus disemprotno. Nggih. Nyesepe niku namine istinsyak, nyemprotno niku namine istinsar. Nek cara fikih. Supaya kotoran itu keluar. Debu-debu atau yang tersisa di bulu hidung niku keluar. Lah, kotoran keluar niku berarti setan niku kotor. Nah, niku nek dimaknani wonten niku boleh-boleh saja. Dimaknani dohir yo enggak, wis wong Kanjeng Nabi muni setan yo setan. Ojo dimaknani kotor. Ya boleh, wong pemaknaan mawon. Nggih. Pemaknaan itu luas. Teksnya begitu, perkara penafsiran bisa beragam. Nggih. Mulane kadang-kadang hukum niku isok berubah, isok berbeda, nggih, karena penafsirannya berbeda. Nggih. Jadi hukmus syai'i far'un an tasawwurihi. Menghukumi sesuatu, ulama-ulama niku, hukum dari sesuatu itu adalah far'un an tasawwurihi, cabang dari memahaminya. Memahaminya itu A, ya muncul hukum A. Memahaminya B, ya muncul hukum B. Contohnya nopo, nek nduk wudu, nek ngaji Bulughul Maram niku nggih. Tiap Selasa ba'da Isya teng ngone Baitur Rahim Masjid Raya Wonocolo sing enten duren-durene niku, nek ngarepe masjid sepanjang niku. Niku ba'da Isya niku ngaji Bulughul Maram. Niku cek ngerti wong-wong niku gak gampang-gampang ngukumi gawe hadis cul-culan. Sebab hadis dhewe niku nggih maknane macem-macem. Mulane dadi fikih niku nggih polahe hadis niku isok dimaknani macem-macem dan hadisnya nggih beragam. Hadis niku macem-macem, Pak. Sik tas muni haram, hadis berikutnya muni halal. Wonten niku. Sik tas muni najis, hadis berikutnya muni mboten najis. Wonten niku bingung nggih nek mboten fuqaha. Mulane wong sing paham jenenge fakih. Nek sing mboten paham, Kanjeng Nabi ki ya apa sih? Bingungi. Iku mang oleh, sing iki gak oleh. Sing bener sing ndi? Niku wong bodoh. Wong bodoh niku senengane golek salah. Nggih. Akhirnya ngarani plin-plan. Ya sing garai Islam gak kon beda-beda ya Kanjeng Nabi dhewe. Engko ndelok Quran nggih ngonten juga. Nggih. Padahal di tangan fuqaha, di tangan ulama, perbedaan-perbedaan itu menjadi tidak beda. Nggih. Karena masing-masing bisa dijelaskan dengan ilmu. Nah, niku ngonten. Mulane fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kamu kalau ndak tahu, tanya yang tahu. Ojo diramesi dhewe. Quran diramesi dhewe, hadis diramesi dhewe, akhirnya nyimpul-nyimpulno dhewe sing gak padha karo kesimpulannya disalah-salahno kabeh. Nggih. Wah, niku akhirnya dadi macem-macem niku. Sing aneh-aneh niku nggih polahe cekelan Quran, hadis, tapi mboten gawe petunjuke atau ilmune para ulama. Sehingga Quran niku munine nek gak ngerti bukaan Quran, nek gak ngerti deloken hadis, mboten ngonten. Nek gak ngerti, takono nang nggone wong sing ngerti. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Niku kok iso terang jelas. Karena orang itu berbeda-beda. Ada yang faham, ada yang tidak, ada yang memiliki akal yang bagus, ada yang tidak. Lah, yang tidak memiliki akal yang bagus terus ngerames-ngeramesi dhewe, ndak punya perangkat ilmunya, nggih sak gaduk-gaduke. Akhirnya nggih kecelakaan niku macem-macem, jadi faham aneh-aneh. Pun wal afdol iku al jam'u bainahuma. Yang lebih istimewa itu al jam'u bainahuma. Jadi satu air niku digunakan untuk berkumur sekaligus menghisap ke dalam hidung. Niku maksudnya jam'u bainahuma. Niki ngirit, apalagi ndo Arab nggih. Jadi jenengan nek kerungu Kanjeng Nabi niku wudune cuma satu mud. Satu mud niku sak cawuk ngenten iki. Sak cawuk dua tangan niki lho. Kanjeng Nabi banyu sak monten niku kena digawe wudu. Mulai wajah sampai kaki. Nggih. Cara sak mangke ngonten wudu minimalis. Niku harus bisa di tanah yang sangat jarang air, niku harus bisa. Nggih. Mulane terus di antara carane niku cawukan nduk tangan niki ndak penuh. Niki dituangkan di lut napa sikut ngenten niki, terus begitu dituangkan langsung kali di tangane kali digosok. Nah, niki sing kula terangno far'un an tasawwurihi tadi. Nggih. Begitu air yang sedikit niki niki dituangkan ke siku atau di ujung jari, terus langsung sambil digerakkan tanpa dilepas. Maksudnya digosok. Sehingga air niki menjadi merata. Ngenten niki jenenge membasuh karena airnya sudah ada di tangan, meskipun sedikit tapi onok banyune. Begitu dituangkan langsung sambil diratakan. Nek kula jenengan model wudhu ten meriki dengan persediaan air melimpah, cara wudhu seperti itu akan jenengan katakan iku gak basuh, iku mengusap. Tapi niku membasuh karena masih ada air yang di telapak tangan niki. Kalau betul-betul mengusap itu ndak ada air, jadi tangan dicelup, teles, terus diusap. Lah, niki betul-betul mengusap nih. Tapi kalau masih ada air di cawukan niki, nduk cawukan tangan niki, terus dituangkan air itu. Begitu dituangkan langsung digosok. Nah, niki mulane madhab Maliki. Madhab Maliki niku mewajibkan orang ketika membasuh wajah, tangan, kaki. mewajibkan untuk menggosok niku. Karena praktek wudunya di Arab. Imam Malik niku uripe cuma nduk Madinah. Madinah niku Arab. Beda kalih Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah niku uripe nduk Irak. Irak itu ada sungai besar. Orang Irak niku hidupnya di pinggir sungai besar. Sungai Tigris dan Sungai Eufrat. Melimpah sungai, banyak air. Termasuk Imam Ahmad bin Hambal. Uripe nduk Irak, Baghdad. Imam Syafi'i uripe nduk Irak kalih uripe nduk Mesir. Diluk tok nduk ngene Madinah niku waktu dadi santrine Imam Malik. Nggih. Ten Mesir nggih, kehidupan Mesir niku berada di kanan kiri Sungai Nil. Tidak pernah kering kecuali beberapa sejarah menyebutkan zaman Sayyidina Umar, zaman Fir'aun rumiyin, jarang lah. Dengan air yang melimpah niku gak perlu digosok ngoten niku. Tapi nek Imam Malik niku uripe nduk Madinah, Madinah jenengan ketemu sungai ten pundi? Jenengan umroh, jenengan haji tahu ketok jembatan terus nisore sungai mboten? Mboten enten, gak ono kali, Pak. Nggih. Mekah Madinah niku gak ketemu kali jenengan. Lah, hidup di tempat yang seperti itu harus bisa memanfaatkan air yang sedikit untuk memenuhi kebutuhan ibadah termasuk wudhu. Sehingga ngonten niku termasuk membasuh tangan nyawuk banyu titik titik mawon. Terus dituangkan, begitu dituangkan langsung digosok. Jadi cukup. Sehingga Kanjeng Nabi nek jenengan kepireng keterangan wudhu hanya dengan air satu mud. Satu mud niku nggih dua telapak tangan diambil niku, nyawuk sak cakupan dua telapak tangan niku jenenge satu mud. Zakat fitrah niku 4 mud. Dadi wong ngetokno zakat fitrah niku nek cara gampang, wong biyen niku gak ana timbangan, Pak. 4 mud itu sama dengan satu sok, nggih 4 cawukan ngoten niku. 4 kali cawukan niku satu sok niku zakat fitrah. Nek diukur sakniki cara sak cawukan niku nek gawe on-onan niku 6 on. Nggih, sak cawukan standare tangane menungso sing dewasa. Nggih, niku 6 on, sehingga zakat fitrah niku 2,4, nek cara biyen 2,5 niku memenuhi syarat. Tapi kemudian ada khilaf terus dadine 2,7, 2,8 terus sakniki dibulatno dadi 3 kilo. Ngene niku beda-bedane ulama. Mungkin cawukan tangane seje nggih. Sing iki cawukan tangan biasa, sing iki tangane wombo-wombo. Nggih, dadine lebih nggih ngonten niku, khilaf niku mbok biasa mawon. Cuma 2,4 itu sudah cukup. Mulane biyen zaman sekolah biyen nggih zakat fitrah niku 2,5. 2,5 kilo niku wis sah. Cara jenengan dadi panitia zakat utawa amil ana wong ngeterno zakat fitrah ditimbang 2,5 terima mawon. Nggih. Dene wonge duwe mboten jenengan jangkepno 3 kilo pisan. Nggih. Oh nggih. Nah niku tambah bagus. Dadi 2,5 niku minimal. Nek maksimal sak wong sak karung nggih mboten napa-napa, Pak, wong zakat niku. Pun bisalasi ghurafat 3 kali cawukan sunai. 3 kali cawukan gawe mulut hidung, 3 kali, satu lagi mulut hidung, satu lagi mulut hidung. Niku nek kepingin sempurna. Ya tamat madu min kulli ghurfatin summa yastansiku bibaqiha. Dibuat berkumur dari setiap cawukan niku wau, sisanya dibuat menghirup air ke dalam hidung. Nggih hemat niku, Pak. Nek ten mriki yo gak lega ngoten niku. Wudu niku nek gak cekur, cekur, payuwor, payuwor ngoten niku gak lega, wong banyune akeh. Nggih, dan banyune dhewe mboten banyune wong. Wal mubalaghatu fiha fihima li ghairi shaimi. Nggih. Sunnah lagi ketika wudu, ketika berkumur dan ketika menghirup air ke dalam hidung niku mubalaghah. Mubalaghah niku nek kumur niku sing banget. Sampai bersih ngono. Nek perlu ndangak-ndangak, plak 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 ngoten niku sehingga bersih nggih. Baru disemprotno. Nyesep nggih ngoten. Set. Nyesepe pelan, nyemprotno banter. Srut, sak umbel-umbele metu misale. Tapi ngonten niku sunnah mubalaghah, sunnah bangetno niku li ghairi shaimi, keduwe liyane wong poso. Nek poso mboten oleh. Poso berkumur karo ndangak. Wlek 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 wlek. Niku nggih batal posoe, nek ade ana sing glek titik ngoten mawon langsung batal. Karena niku ceroboh. Ceroboh niku gak dimakfu. Gak dimaafkan. Kecerobohan, karena kecerobohan itu kesengajaan. Wis ngerti poso, panas-panas, nggih. Kesemprot banyu ae kepingin nyesep. Lah kok malah dilebokno karo ndangak-ndangak. Nggih niku iso batal. Begitu mlebu klik titik mawon batal. Nek mboten mlebu makruh, mboten sunnah. Lu, aku berkumur kok mau wudhu kok. Iya, karena puasa bahaya. Menjaga puasa supaya tidak batal itu lebih penting. Karena itu kewajiban. Kewajiban orang puasa itu menjaga puasanya supaya tidak batal. Ini wajib. Sementara berkumur itu cuma sunnah. Wajib tidak boleh dikalahkan oleh sunnah. Maka sunnahnya yang minggir dulu. Demi menyelamatkan wajibnya puasa itu. Ngonten. Wa taslisi kullin, tasik dawa niki sunah-sunah iki. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Sampun. Nggih. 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 Ya. Nggih. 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 Wudu nggih. Wudu bukan salat nggih, wudu nggih. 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 Terus yang kedua tentang apa kondisi yang lagi apa namanya buka puasa. Itu kadang-kadang kita kan berpatokan. Untuk berbuka puasa patokannya pada azan. Nggih. Padahal sekali kita lihat muadzin itu membatalkan puasanya dulu, baru azan. Nggih. Itu aja. Nggih. Makan minum itu tidak membatalkan wudhu. Nanti ada di belakang. Yang membatalkan wudhu niku 4. Makan minum itu membatalkan puasa, membatalkan sholat, tidak membatalkan wudhu. Jadi mantun wudhu mangan mboten batal. Cuma sunnah berkumur kalau mau sholat, supaya tidak tadi itu, supaya sisa-sisa makanannya tadi sunnah berkumur saja, tidak perlu wudhu lagi. Nggih, supaya sisa-sisa makanan di mulut tadi tidak terbawa di dalam sholat, ojo sampai dilek, ojo sampai dirasakno, melbu nang weteng waktu di dalam sholat. Nggih, wudunya tidak batal. Nggih, jadi makan minum itu tidak membatalkan wudu. Nggih. Sengaja maupun tidak sengaja wong mboten batalno niku masih ya sengaja maksude. Napa malih mboten sengaja. Kalau puasa nggih niku tidak batal kalau lupa. Nggih. Meskipun banyak cara Imam Rafi'i. Nek cara Imam Nawawi, wah nek akeh ya tetep batal. Nggih, meskipun banyak cara Imam Rafi'i, wong pancen lali kok napa malih, embo ping pindho lali nek poso. Lali temenanan, Pak. Lali kok napa lali gak iso disalahno lali niku. Kadang temenanan. Nggih, wani mati. Lali niku. Cara Imam Rafi'i ya jenenge lali ya rezeki nggih. Tapi nek Imam Nawawi ya enggak, nek sak cakotan rong cakotan, sak emplokan rong emplokan ngono ya maklum lah, nek rong piring lali yo jarak iku jarang lah, longko. Lah, longko niku gak iso dihukumi niku ulama, padha-padha madzhab Syafi'i niku beda. Niku nek poso. Tapi nek salat cuma titik tok lali sing mboten batal niku nggih selilit wau niku. Duh, kok talek. Nduk jero salat lali selilit dilek. Tapi lali, Pak. Niku mboten batal. Bukan pilihan lho nggih. Tak lepe apa tak lek, wis tak lek ae batal niku wis milih ya. Niki lali gak kepikiran, moro-moro dilek, lho. Ya apa sih kok tak lek. Ngoten nduk ati lho nggih, mboten muni, nek muni ya batal. Munine niku sing garai batal. Nggih, nduk ati niku lho kok tak lek. Nah, niku mboten batal karena lupa dan sedikit. Tapi nek akeh nggih, ngentekno roti siji, ngentekno donat siji, nduk jerone salat entek donat siji. Nggih. Niku masih yo muni lali tetep batal. Soalnya yo luwih aneh maneh wong salat karo sendakep ngadep ngulon kok lali mangan. Nah, nek selilit niku kan maklum. Tapi nek nduk pinggire ana banyu karo salat terus ngombe, nggih niku jelas batal. Nggih. Nah, niku salat dan puasa. Tapi kalau wudhu tidak. Yang kedua, puasa itu dimulai dari terbitnya fajar, diakhiri dari terbenamnya matahari. Asline niku ngonten. Adzan, suara sirine, suara meriam, suara mercon niku macem-maceme metode yang dipakai. Nggih. Bisa panjenengan benarkan, bisa tidak. Tergantung jenengan niku yakin mantep nopo mboten. Tapi yang pasti niku kalau matahari sudah terbenam itu tanda sudah membatalkan puasa, boleh membatalkan puasa. Nggih. Lah, karena matahari terbenam kadang kita niki malah gak ero, ketutup omah, gak ketok. Napa malih bukae nduk jero omah. Nggih wis andalane teko adzan niku, andalane teko jadwal waktu salat itu. Itu sudah cukup. Nggih. Terlepas rodok mundur nggih tambah alhamdulillah sih. Ono adzan siji sik, aja kesusu ngenteni adzan kedua. Engko beke adzan siji iku sing adzan iki tangi turu langsung njupuk mik ngono ae padahal durung maghrib. Ya, nek ono adzan kedua niku kan, nah, iki bener iki wis ono pendukunge, ono penguate, cara saksi niku gak siji. Gawe kemantepan mawon niku kan penting ngonten niku nggih ya, supaya kita niki gak sembrono. Sebab niki eman-eman wis lapar haus dari subuh, tiba-tiba jange maghrib angger krungu adzan disikat mawon panganan, ternyata adzane HP. Ya, pas krungu adzan langsung ngombe. Lho, HP iku mang lah niku kan ngoten. Butuh pendukung-pendukung yang lain niku ngoten. Termasuk misale muadzine niku nggih ngombe sik nggih. Wah, niku nek durung ngombe terus adzan niku nggih sakno. Nggih. Tapi nggih ngombe mawon utawa kurma siji utawa semangka sak iris ngonten mawon, terus mari ngono adzan nggih pun mangan sak embune, mari ngono baru adzan. Tapi kan untungnya masjid niku kathah. Cara ana siji sing adzane telat, oh berarti muadzine iki mangan sik iki. Mulane adzane rodok keri, wong liyane wis adzan kok, nggih. Nah, niku enake kita nduk lingkungan sing wis padat penduduk niku ngonten niku, ana masjid, ana musala. Nah, krungu adzan iku, adzan iku. Wah, iku keri, iku iso goleki kuncine Mas, kuncine nggih gak ketemu niku jange adzan goleki kunci jange buka ampline gak nemu niku. Nah, bisa jadi ngonten niku banyak faktor lah. Mulane butuh kita niki yakin dengan data-data pendukung tadi itu. Jadwal sholat, terdengar suara adzan, langit yang mulai kelihatan redup karena matahari terbenam niku wis alat bukti yang banyak untuk kita membatalkan puasa. Ngonten. Nggih, sampun. Sampun nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah, kita tutup dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.